panas ngincang lor. Cek ulah ngene. Betul ya masak ngono. Kalau tempat ngoyo bisa jam dhewe wah. Motor atau. Ono kapur. Kok saru. Semoga ora iki kok. Wang wang. Aduh. Oh yo iso kowe. Yo manca. Biasa wedok. Itu umumnya. Ora wedok ora manca sama siji. Wah, sapa? Ibu em. Wah, Halo. Sapa? ibu aku nemu. Semua wanita pengen dimanja-manja. Ada lagu nih kok. Yeah. Aku mau dimanja-manja, manja-manja. Dim. Cote. Cote. Di. Aja dah. Video. Miko, di belakangmu itu boneka atau manusia kok? Apa? Belakangmu boneka atau manusia? Boneka. Sing iki lho boneka caki. Boneka caki. Iki. Riwatku. Wong aku nak ketemu wong ngene udah mau jae mau 30. Iku lak umurku mbok sebut. Tenan Mas. Ya aku ning gawene Jakarta iki padha ngono. Lewat bolo. Kita mau tag kipat kira 4 bersama bocil-bocil asmara gen jet versi Desoi. Depan rumah Miko. Lagi briefing cantik. Pakai dulu Pak Miko, kita nggarap sing gurih sih ya berarti ya. Oke. Karo latihan, karo ngomong karo latihan. Kok maaf ya aku saya iso nerima hadiah boneka kamu. Wih panas iki. Kon aku mancur iki. Wah, panas iki banyak gue nyiram. Bener panas. Aku iki ora usah ngasih boneka iki. Ki dine iki Ngene apa? tim milak poso dim. Tim apa? Real Madrid kayak Arsenal. Yo wis cukup poso lah ora apa-apa. Wis menang. Ora poso cukup. Kabar MU gimana? Ya nunggu final sesuk tanggal 22 ta. Lho, Iku mlebu final bejo. bejo piye ora pernah kalah kok bejo iki. Mental Eropa. Ciki kedua. Lho, UEL iki kan uga pertandingan papan bawah Liga Inggris di final. Minimal iku tim papan atas ning UCL. Lho iki tim papan bawah masuk UEL kok. Oh piye? Seneng dhuwur Maradona tok ndadek. Ora masuk degradasi. Lah piye striker patung kok. Pastake patung. Kipe sing blokan. Aduh, lah ya sing guri mbadut sing ngarep ora kodak ngegolno piye. Agar gawak MU pas main kan tak kon ngambakno. Wih, ngono. Gawake tak kon ambak. Tangannya kurang dawa. Berarti Onana harus latihan di Indonesia. Tangan panjang.